ولوالدي والمسلمين آمين يا رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Shadaqallahul azim, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi wa bi asrarihi fid dharaini amin ya rabbal alamin. Wa in kunta tatlubul ilma minal qili wal qal wal mira'i wal jidal fama a'zama musibataka wa ma atwala ta'abaka wa ma a'zama hirmanaka wa khusranaka. Wa in kunta lan lamun ana sapa sira iku tatlubu nuprih sapa sira golek sapa sira al ilma ing ilmu. Jika kita mencari ilmu niki minal qili wal qali krana para padu wal mirailan debat wal jidalilan bantah-bantahan. Lek golek ilmu namung kebutuhane untuk menang ngomong gawe debat, nek gawe bantah-bantahan tok, sama mongko gawa utawi apa iku a'lama ngegungake apa mah musibataka ing musibah sira. Musibataka ing musibah sira sungguh niku merupakan musibah yang luar biasa. Wa malan utawi apa iku atwala ndawaake apa mah ta'abaka ing kangelan sira, tuas kangelan. Wa ma a'lama wa malan utawi apa iku a'lama ngegungake apa mah hirmanaka ing kinalingan sira wa khusranaka lan ketun sira wa khusranaka lan ketun sira. Pun dados lek awak dhewe golek ilmu napa mawon niki lek mek butuhe gawe supaya menang ngomong, menang debat, jek iso debat karo wong liya, maka satu itu merupakan musibah yang besar. Terus nomor 2, tuas kangelan sampean danudan mrene, danudan ngaji merono mrene. Tuas kangelan nek tujuane namung ngoten tok. Sing terakhir bakal getun nggih. Getun mergo awak dhewe gak bakal saged oleh kemanfaatane ilmu. Justru malah akan terhalang mendapatkan keberkahan ilmu lek tujuannya namung niku memang mungkin sesekali mas, artinya butuh ilmu niku diperdebatkan itu bukan untuk mencari kemenangan tapi mencari kebenaran. Nggih, pemane ilmu fikih bukan untuk mencari kemenangan. Nek mung golek kemenangan tok percuma. Tuas kesel sinau, tuas kesel ngaji, boten oleh apa-apa. Tapi memang terkadang perlu diperdebatkan untuk mencari kebenarannya. Misale ono masalah-masalah sing sampean belum mengerti, masalah-masalah terbarukan karena problem kehidupan itu kan berkembang. Maka perlu di situ adanya musyawarah, istilahnya ono mungkin semacam bahsul masail, akan terjadi perdebatan. Tapi itu bukan dalam rangka mencari kemenangan, dalam rangka mencari kebenaran. Piye solusine masalah iki supaya terpecahkan. Memang seperti itu. Lek kaya ngoten niku sing mboten napa-napa nggih. Mboten napa-napa. Ulama-ulama biyen niku biasa Mas, ketika kadung berdebat niku iso sampai 3 dina gak mandek lho.
mandek yo mangan salat terus lanjut maneh. Artinya adu argumen untuk benar-benar mencari kebenaran, boten mencari kemenangan. Soalnya biasa nih pemane sing lagi seneng karo ilmu fikih niku yo standar lah Mas. 5 madhab. Madhab Dawud al-Dhahiri siji nih. Ya apalagi darah-darah sampean iki kan cik panas-panasi, cara cik nom-nom niku cik panas-panasi. Akan mudah terpancing. Makanya kudu diselani ngaji tasawuf niku ben niku supaya ono peredame ketika gejolak ingin mencari lawan berdebat niku ono peredame. Fa'mal mongko nglakonono sapa sira ma ing barang syita kang karep sapa sira ing ma. Fa innad dunya mongko sak temene dunya allati tatlubuha kang nuprih sapa sira ing dunya bidini kelawan ninggal agama iku la tusallamu ora bakal den serahake, ora bakal den pasrahake apa dunya laka maring sira. Silakan berbuat semaumu, tapi harus disadari bahwa sesungguhnya dunia yang kita cari sampai ninggalno urusan agama niki yo gak bakal kita bawa selamanya. Boleh mencari duniawi tapi sekedarnya, artinya jangan sampai meninggalkan kewajiban. Akan rugi karena ndak akan sampean bawa itu. Wal akhiratulan utawi akhirat iku tuslabu den dedel aitadhabu tegese ilang nyingkrih apa akhirat mingka saking sira. Sedangkan akhirat nek sampean carane kaya ngono yo akan meninggalkan sampean. Faman mongko utawi sapa wonge iku talabanu bersapa man ad-dunya ing dunya bidini kelawan ninggal agama khassarahuma mongko nunaake sapa man ing dunya lan din jami'an halih kabeh. Barang siapa yang mencari dunia tapi berakibat meninggalkan agama, meninggalkan kewajiban agama, maka dia akan menyesal kedua-duanya, tidak akan mendapatkan kebaikan kedua-duanya, malah akan menyesal nggih nang dunya nyesel, nggih teng akhirat nyesel. Wa manan utawi sapa wonge iku tarokan ninggal sapa man ad-dunya ing dunya lidini krana are agama rabihahu mongko bakal bati sapa man ing dunya lan din jami'an halih karo-karone. Tapi sebaliknya barang siapa yang siap tatak meninggalkan dunia karena mendahulukan urusan-urusan agama, maka akan mendapatkan keuntungan dunia dan akhirat oleh karo-karone. Jadi misalnya sampean kerjanya nang embong, ndak masalah. Yang penting jangan sampai kerja kita di jalanan itu meninggalkan kewajiban. Sangwo sarung nek perlu, sanggu pakaian sing suci, sak wayah-wayah mlebu waktu salat niku iso salat. Pun lan sak piturute. Sampean kerja 3 jam istirahat, yo tinggu ngelakoni kewajibane. Ojo nganti duwe alasan, wah mumpung istirahat tak penak-penakno istirahat akhirnya sampai lali sholati. Niku keliru Pak. Karena apa? Hitung-hitungan matematika mawon. Bayaran sampean piro? Bayaran sampean gak nutut. Bahkan untuk mencari kebahagiaan di akhirat itu kalau gak cukup. Apa maneh sampai ninggalno kewajiban.
fahadhihi mongko utawi ikilah mazkurah iku jumalul hidayati pira-pira jumlahe pituduh ila bidayati thoriqi maling kawitane dalan fi muamalatika ing dalam pertepungan amal sira ma'allahi ta'ala sartani Allah ta'ala. Semua yang pernah sudah kita bahas dari awal niku merupakan awal petunjuk awal untuk beramal kalian Allah Subhanahu wa ta'ala biadai awamirihi kelawan nekani piro-piro perintahi Allah wajtina binawahihi lan ngedoi piro-piro larangani Allah dengan cara menjalankan semua perintah-perintah Gusti Allah lan berusaha menjauhi semua larangan-larangani Gusti Allah. Wa usyiru lan aweh isyarah ingsun alaika ing atase sira al ana ing dalam waktu iki bijumalin kelawan piro-piro jumlah minal adabi saking piro-piro tata krama litu akhidat rapun matrapi sapa sira nafsaka ing nafsu sira biha kelawan jumalin minal adab fi mukhalatatika ing dalam oleh momoran sira ma'a ibadillahi sartani piro-piro kawulani Allah wa suhbatika lan kekancan sira ma'ahum sartani ibadillahi fit dunya ing dalam dunya. Kemudian setelah ini Imam Ghazali akan menerangkan bab tentang bagaimana cara kita bergaul, baik bergaul kalian Gusti Allah maupun bergaul dengan sesama makhluk. Al-qaulu utawi iki iku dawuh fi adabi suhbati ing dalam pira-pira tata kramane kekancan wal muasyarati lan ruangan ma'al khaliqi sartani Allah taala azza wa jalla wa ma'al khalqi lan sartani makhluk. Saniki diterangkan Imam Ghazali tata kramane lek lagi kekancan kalian Gusti Allah ku piye, lek lagi kekancan karo makhluk iku kudu piye. Iklam ngertiya sapa sira anna sahibaka ing sak temene kanca sira kanca allazi la yufariquka kang ora bakal misah sapa sahib ing sira teman yang tidak akan pernah meninggalkan kita fi hadarika ing dalam tingkah hadir sira wa safarika lan tingkah lunga sira wa naumika lan tingkah turu sira wa yaqadhatika lan melek sira bal fi hayatika balik ing dalam urip sira wa mautika lan mati sira huwa rabbuka yaiku pangeran sira wa sayyiduka lan gusti sira wa maulaka lan bendoro sira wa khaliquka lan kang nyiptakake ing sira. Kita harus sadar bahwa satu-satunya teman yang tidak akan pernah meninggalkan kita dalam kondisi apapun, dalam situasi apapun itu namung Gusti Allah tok. Susah Gusti Allah yono, sampean seneng Gusti Allah yono, sampean turu Gusti Allah yono, sampean melek Gusti Allah yono. Pun dalam semua keadaan dialah satu-satunya teman yang tidak akan pernah meninggalkan kita. Niku kudu disadari. Walaupun awak dhewe niki akeh laline. Akeh laline mergo nek cara hikam ini bahwa kita ini sudah kadung napa nggih? Ketergantungan dengan makhluk sekitar, dengan sesama, dengan hal-hal yang kasat mata. Sehingga mudah kita ini melupakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Niku diakoni mawon bahwa kita ini jujur-jujuran ae ya. Karena kita ini kadung mripate niku kebujuk ketergantungan karo makhluk lali kalih kanca sing sejati ngene kok Gusti Allah. Lek kanca sing biasa kanca padha menungsane kadang-kadang yo kadang-kadang ya sering kali kan tidak bersama, paling pas kumpul ya pas ngopi, pas ngaji ngene iki. Gitu. Sampean sedih ya ora ono sing ngeru. Sampean seneng misale
oleh jackpot ya ora sing eruh, yang menang-menang aja ya. Ya, karena sing eruh. Artinya tetap yang selalu bersama kita dan tidak terpisahkan itu Gusti Allah. Wa mahma dzakartahu, lan ing dalam semangsane iling utawa nyebut sapa sira ing rabbuk, fa huwa mongko utawi rabbuk iku jali suka kanca lungguh sira. Ilqala krana dawuh sapa Allah taala ana utawi ingsun. Waalaikumsalam. Ana utawi ingsun iku jali suman kanca lungguhe wong zakaroni kang zikir kang nyebut. Monggo Mas Enak. Monggo. Zakaroni kang nyebut sapa man ing ingsun. Nah, ketika kula sampean gelem zikir nyebut Gusti Allah, maka saat itu yang mendampingi sampean, sing ngancani sampean iku nggih Gusti Allah. Iku nggih Gusti Allah. Teng lebetene niku wonten keterangan kathah, bahkan disebutaken hadis, iki hadis qudsi Mas. Niku hadis qudsi. Niki hadis qudsi niki insyaallah pun masyhur, karek sampean eling napa mboten. Kula yakin insyaallah sing wis tau krungu. Sing wis tau krungu. Ketika kita mendekat kepada Allah satu sakilan, maka Allah akan mendekat kepada kita apa ngene, sak lengan, sak depong. Kalau kita mendekat kepada Allah dengan berjalan, maka Dia akan mendekat kepada kita dengan berlari. Artinya apa? Ketika kita niki mendekat kepada Allah dengan tenanan, Mas, maka pahala ganjaran niku cepat mudune. Tapi ngikutu ikhlas. Kudu ikhlas. Cara awak dhewe zikir bareng-bareng. Cara zikir bareng-bareng, rame-rame. Nyebut asmane Gusti Allah di kalangan yang banyak ya. Maka Allah pun akan menyebut nama kita di kalangan malaikat, di kalangan para malaikat, untuk mengagungkan nama kita. Ngoten lho, ana wong kok zikir kok gak oleh bareng-bareng ijen-ijen ae. Yo lek pengen ijen ora apa-apa, tapi ojo nyalahno sing bareng-bareng. Tapi semua ada dalilnya. Kulo wonten hadis teng kitab Mukhtasar hadis niku wonten didhawuhaken bahwa kok ana wong zikir karo zikiran berjamaah, maka saat itu malaikat niku membentangkan sayapnya untuk meneduhkan mereka. Artinya maknane dirungkepi kali rahmati Gusti Allah. Niku wonten hadis yang jelas niku. Dikuatakan kali niki hadis qudsi. Ketika kita menyebut nama Allah di kalangan yang banyak, maka Allah akan menyebut nama kita di kalangan para malaikat-malaikatnya. Sampun. Yes. Tapi ya kudu tetep atine dijogo Mas. Makane wingi wis sinau babakan riya, babakan pamer, babakan ujub. Niku sampean cekeli tenan. Maksud kula di setiap langkah kita niku digawe barometer. Sampeyan gawe barometer. Kira-kira perilaku awak dhewe niki ji ana unsur pamer napa mboten. Niku gawe barometer. Kok ji ana pamere ndang-ndang ditekan, segera ditekan. Jangan dilepaskan. Nek dilepaskan sampean cul, sampean umbar, niku mungkin akan merentek. Nek wis merentek, kontroli angel. Ya Allah. Wa mahma ingkasaro lan semangsane ngerasa ino utawa pecah apa kol buka ati sira hazanan krono arai susah sedih prihatin ala taksiri ka ing atasi oleh pepeko sapa sira fi haqqi dinika ing dalem haki agama sira
Ketika ada hamba merasa susah sedih cara rijal atine ambyar mergo kelingan kalih bagaimana kita selama ini ternyata masih belepotan dalam urusan syariat, bagaimana kita masih teledor dalam urusan agama. Wong nek pas lagi ngoten niku Mas, sing sedih mergo niku lho nggih. Ora sedih mergo tinggal pacare, sedih mergo metu ka penggaweane, mboten mergo niku, tapi mergo bener-bener ngerumangsani bahwa selama ini kita masih belepotan, selama ini kita masih teledor. Maka saat itu fahuwa mongko utawi Allah iku sahibuka kanca sira wa mulazimuka lan kang netepi ing sira. Il qala krana dawuh sapa Allah Taala ana utawi ingsun ku indal mungkasirati ing dalem sandinge wong kang remuk apa kulubuhum pira-pira atine al mungkasirah min ajli krana arai ingsun ya, karena Allah piyambak pun dawuh niki hadis qudsi bahwa Allah akan bersama orang-orang yang hatinya lagi susah mergo iling-iling dari kesalahan-kesalahane. Falau araftahu mongko lamun ngerti sapa sira ing Allah haqqa ma'rifatihi kelawan sak benere ngerti ing Allah latakhol tahu mongko yektine bakal ngalap sapa sira ing Allah sahiban ing kanca wa taraktalan ninggal sapa sira anna saing menungso janiban ing dalem nggon kang adoh pun lek pun nyadari bahwa Allah lah teman yang sejati, benar-benar menyadari, benar-benar mengerti lek Gusti Allah kuwi lah kanca sing tenanan. Mongko awak dhewe gak bakal butuh menungso, Mas. Artinya lek ana apa-apa niku gak bakal gampang melayu nang sakliyane Gusti Allah. Mboten gampang. Paribasan nuwun sewu. Kirilah gak duwe duit lah. Niku mboten gampang moro ngalor ngidul ngetokno bingungi mboten. Kalau benar-benar menyadari bahwa awak dhewe niki sing ngancani Gusti Allah dengan semua pengetahuannya. Nggih, dengan semua pengetahuannya. Kata sangat maksudnya argumen-argumen untuk mensugesti kita bahwa kita ini bisa mengenali sifat-sifatnya Gusti Allah. Mboten makrifat zate mboten nggih, kita ndak akan mampu, Mas. Urung meneng surga. Nek teng dunya mboten saged. Makrifat sifat-sifate maksudnya mengenali Allah melalui sifat-sifatnya kanthi tenanan, insyaallah ku wis gak butuh karo menungso. Maksudnya mboten butuh niku wau maksudnya nggih. Lek susah kena apa-apa niku mboten gampang wadul ning menungso ngoten. Lek butuh dalam arti makhluk sosial iki yo barang mesti, Mas. Sampean ono mati ini sapa sing nggawa ning kuburan? Budal dhewe arep. Kan iki gak mungkin. Artinya tetap dalam hal itu ono tonggo, ono konco niku barang mesti. Tapi maksudnya ketika kita diterpa musibah, diterpa kesusahan, mungkin kangelan masalah kehidupan, niki mboten gampang titik-titik melayu yang menungso. Tapi sandaran utamanya adalah Gusti Allah. Meskipun mungkin wasilahnya tetap lek pangeran ngowahi cara niku mesti, Mas, krana awak dhewe uripe gumbul menungso. Maka sababiae mungkin gak jauh-jauh dari itu. Tapi ati niku sendenane aja nang liya. Sendenane ati niku teng Gusti Allah. Meskipun jalur datangnya bantuan iku engko mbek pangeran diliwatno menungso ngoten. Niku barang napa nggih sunatullah ngoten niku. Ya ora mungkin pangeran teko dhewe terus bantu sampean ya gak level, Pak ya, gak level. Pun lah untuk mencapai darajatul ma'rifat niku wonten level-level Mas. Mboten, jangan bayangkan makrifat itu sesuatu sing horor, aja sing purno-purno terlalu jauh, mboten kaduan.
Makrifat niku sampean belajar tauhid dasar, misalnya mengenali Allah melalui sifat-sifat 20 niku. Sampean nanti kalau nek wis belajar kuwi sudah berstatus makrifat, wis statusmu iki al-arif, wong sing kenal pangeran. Maksudnya ngoten, tapi levelnya masih bil ilmi. Tadi ngenali pangeran bil ilmi kudu lewat kuno dhisik. Lek mboten bil ilmi sampean arep lewat endi? Mboten saged, Mas. Dados kula mangkane pengen konco-konco itu seneng ngaji karena apa? Cara untuk mencapai makrifat kepada Allah niku ya bil ilmi. Kanggo ilmu maksud nganggo ilmu. Engko lek wis oleh ilmu nih baru akan meningkat. Nek wis oleh ilmu nih akan muncul yakin. Lek wis muncul yakin iso nyampe nang hakul yakin. Tapi kudu bil ilmi dhisik. Nggih, kudu bil ilmi dhisik. Nek mboten bil ilmi mboten saged. Jenenge ngarang sampe nek gate bil ilmi. Aku tafakur dhewe Mas wis. Gate sinau tafakur dhewe. Kuwi jenenge ngarang. Ngarang kuwi rawan gedabrus, paham? Dadi kudu bil ilmi, ana jalure. Oh, teorinya seperti ini. Teorinya seperti ini. Dipelajari pelan-pelan. Engko lek wis teko minimal sifat 20 kowe sampean kuasai. Kula yakin Mas, sampean nopo nggih pikirane padang, gak gampang sumpah wis tenang pokoke. Wong gak sifat 20 ki dikuasai. Karena apa? Karena 20 sifat niki plus sifati Rasul niku minangkani penjabarane la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah iku disimpen nang kono kuwi. Ini penjabarannya nggih sifat 20 niku apal to? Mas Jenal apal mboten? Allah wujud kita mbako apal mboten? Belajar Mas. Kita harus belajar itu entah kapan nggih. Kalem-kalem kudu belajar. Mangane teng markas kula niku jane cocok. Ning kadang-kadang sing ngaji gak pate ajeng. Wonge beda-beda kontak-ganti. Cara teng markas iku sing ngaji ajeng ngoten enak nanti jeluntrung maksudullah. Ngaji kitab tauhid cilik-cilikan koyo kula nate ngaos kali Mas Rohim wong loro nggih Khoritatul Bahiyah itu dasar. Itu tauhid dasar. Mengenali Allah melalui sifat-sifatnya. Gurung mlebu sing pola nggih sudah masuk ke pola pikir filsufnya belum. Masih dasar. Dan itu sudah cukup untuk kita dikatakan sebagai al-arif, orang yang mengenal Allah melalui dalil-dalil akli dan melalui dalil-dalil nakli. Nakli niku Quran hadis, akli niku akal. Iku namanya tauhid, itu namanya tauhid. Bon. Jadi jangan membayangkan makrifat niku sing horor-horor dhisik, keceron. Bon, sing dasar-dasar ae. Ya Allah, soalnya kula kuatir Mas, saya itu bukan karena apa-apa. Kula niku ngeman leono konco urung lewat dasar, marono wis koyok wis tekan ndukur. Kula niku eman. Kuatir kula nopo? Kuatir kula dek kejelomprong, Pak. Yo setan niku lek mbujuk wong niku pinter. Satu contoh. Sampean sholat, awak dewi sholat nih. Di tengah-tengah sholat itu ngiling-ngiling akhirat, kan api. Di tengah-tengah sholat ngiling-ngiling kebaikan-kebaikan, kan api. Tapi itu salah sebenarnya. Loh kok iso salah Mas? Piye kan api? Kudune sholat. Kayak cara adabe wong sholat temen nek cara melu kitab niki lho nggih. Apa yang kita bayangkan, yang kita resapi itu ya makna-makna bacaan niku mulai toko iftitah, Fatihah, setiap tasbih dalam gerakan-gerakan kita niku. Ya itu yang kita resapi. Niku maknane jero kabeh niku Mas. Nggih. Lu kadang setan itu justru akan membelokkan kita supaya gak sido ngeresapi maknane bacaan itu dengan sesuatu yang baik yang lain. Ya contohnya aku mau dikongkon ngiling-ngiling akhirat. Tadi waktu sholat itu sing dibayangno akhirat. Ya api, tapi keliru niku. Itu boleh baik ketika di luar sholat.
Lek jek ning jero salat mboten niku. Lho niki tak wacana takbir sampean. Nggih. Lho jelas niku masalah. Iki bahasan wingi. Bahasan wingi. Wa'lam anna min makayiti ayyushghilaka fi sholatika. Termasuk di antara cara setan mengganggu kita. Kita akan disibukkan bidzikril akhirati. Loh, kita akan disibukkan dengan ingat akhirat. Wa tadbiri fi'lil khairati. Kemudian kita akan disibukkan dengan pikiran kita ngatur barang-barang sing api-api. Yang kemudian semuanya niku liyam na'aka anfahmi ma takra'u. Yang tujuannya sebenarnya supaya kita teralihkan, gak sido memahami apa yang kita baca. Hadis ini dalili layak bulullahu sholatan illa ma aqala minhu. Sholat sing diterima niku sing difahami. Iku hadise. Lah niku hadis Bukhari Mas. Sahih. Maksud kula, nah ini untuk pelajaran kita bersama. Kula yo belajar, sampean ayo belajar. Mungkin selama ini saya juga begitu Mas. Kula selama ini mungkin beranggapan bahwa ketika kita sholat kemudian ingat akhirat, ingat surga neraka misalnya, koyok wapi. Akhirnya iling-iling teko salam no ya. Fatihah kapan? Gak sadar. Maca sing diwaca apa? Gak sadar. Ning mau sing dieling-eling kan akhirat tok. Koyok apik, tapi itu sebenarnya salah. Nggih. Artinya dalam proses menghiasi sholat kita niku cara menghias yang salah. Sholatnya sah mawon, sholatnya tetap sah, tapi itu cara menghias sholat yang salah. Kudune nalikane ketika sholat yo sing diresapi, yang dihayati niku yang kita baca. Yang kita baca. Pun jangan teralihkan oleh benda-benda lain. Apa mana sing dieling-eling barang donya. Wong sing barang akhirat mawon penghiasan yang salah. Apa mana sing digawe ngiling-eling barang donya. Pun pasti kula suwun kanca-kanca belajar. Kanca-kanca belajar. Wingi lak wis tak kelonggaran, sampean silakan sinau terjemahan, sinau nopo wong HP-ne canggih kabeh. Tentang jengrengane salat mulai teko niat, iftitah, Fatihah, tasbih sing mbok waca kabeh niku sampai teko tahiyat, sampai teko salam. Untuk mempercepat percepatan belajar, sampean kan duduk bocah cilik. Lek bocah cilik tak terno ket ngisor, Mas. Sampean tak anggap gede-gede. Sehingga sampean saya kasih kelonggaran untuk mengembangkan bacaan-bacaan sampean. Silakan dikembangkan. Engko ayo diskusi. Lek ngoten kan cepet percepatan belajar. Ngelek tak sitok-sitok kandang mari-mari lek belajar. Kecuali lek mentok, kalau mboten mampu Mas, ya wis gak apa-apa. Ayo sitok-sitok toko awal. Tak maksud lo tajak belajar toko awal kalem-kalem. Tapi ya, saat ini saya masih berhusnudzon sampean ki wis gede. Yo HP ini kan sing elek, maksudnya apik kabeh, semua bisa memfungsikan media. Walaupun ya bukan ahli IT-nya, bukan ahlinya ahli, tapi kan setidaknya sudah pandai media kabeh. Itu sampean manfaatkan. Golek maknane doa iftitah itu apa? Sampean sinauni. Mulai sing gak paham, ayo diskusi kali kula. Boleh didiskusikan setelah ngaji, boleh. Meskipun mboten pas bape, Mas kula wingi maca iftitah maknane ngeten kula mboten paham. Boleh disampaikan. Saya kasih kelonggaran. Cek cepet maksud lho Mas, cek cepet. Soalnya sampean wis arep dikongkon toko awal iki wis ora bocah. Cilik-cilik manen, wis gede-gede. Terus level sampean iki wis level pemahaman, ngoten. Pun. Balik malingi bahwa kita perlu menyadari sebenarnya Allah niku wis bareng, selalu bersama kita. Apa maneh sampeyan gelem zikir. Makane biyen kula kan pasti matur ke sampean, punyalah zikir istiqomah. Napa mawon
Bu istighfar, bu la ilaha illallah, bu nopo. Pokoknya duwe yo Mas, duwe yo. Aku bukan level orang yang memberi ijazah mboten. Sampean tapi saya anjurkan semuanya punya. Syukur-syukur sing rumaknane, sing diwaca. Nek gak rumaknane takokno aku. Kula duwe wiridan tapi gak rumaknane kula, duduno aku. Engko tak dudui maknane. Lek kula ro. Dudui maknane. Kenapa? Sebab saya ingin sampean dengan apa yang kamu baca itu paham. Ora koyo wong ngelindur, Mas. Utawa ora koyo manuk biu. Paham sampean? Wong ngelindur, kuwi kan yo ngomong. Tapi baru tangi mbok takoki kan mboten paham. Manuk biu ngono, iso assalamualaikum. Assalamualaikum, tapi bare dia gak ngerti maknane assalamualaikum. Artinya supaya sampean benar-benar sadar dengan apa yang kamu baca. Termasuk donga-donga. Nggih. Termasuk donga-donga mantun salat. Syukur-syukur sampean ki paham dengan apa yang kamu baca itu paham. Kan basa Arab kan basa Arab donga. Ya, apa nek sing basa Jawa? Aku basa Jawa, Mas. Kula lek pas lagi pengen nganu ya basa Jawa kula. Ya Allah, ngono saestu. Ora maca ngarap-ngarapan nek oleh. Saestu. Artinya ketika momen-momen tertentu saya pasti pakai bahasa Jawa. Ya lek pas karo wong-wong ngono ae cepet-cepetan nek sawangane lek basa Jawa sawangane kok kaya apa ae. Tapi lek pas ijen, pas momen-momen tertentu kula basa Jawa. Saya ingin benar-benar apa yang saya lafadzkan ini kuping, utek, ati niki dadi siji, bener-bener sinkron. Mboten kaya wong ngelindur Rasulullah. Ya. Sampeyan ning ngoten, sampeyan ning ngoten. Donga-donga sampeyan ki nek perlu taskhehno kula siap Mas. Apa dongamu tulisan engko diwaca. Ki maknane napa Mas? Tak maknane engko. Nek sakula saged kula maknani. Lho ya ini niku sering Mas Yasir. Ya ini niku sering sholawat ngoten kin. Mesti kula diutus naskah iki apa artine? Tetap beliau tuh ingin bahwa apa yang beliau baca itu beliau juga paham. Orang kok nopo angger muni ngono terus gak paham mboten. Tetap semuanya kita melalui tahap belajar. Pun balik mana yang ma'rifatullah bahwa kita mengenal Allah kudu melalui sifat-sifatnya belajar. Pun fa illam takdir mongko lamun ora mampu sapa sira ala zalika ing atase mengkono ittikhad fi jami'i auqatika yang dalam sekabehane pira-pira waktu sira. Kalau kita tidak mampu menghadirkan Allah bersama kita di semua waktu kita, kan yo kangelan to Mas ya, awak di level cek kan gak mungkin eling pangeran 24 jam wis gak mungkin. Iso eling pangeran 2 jam 3 jam ne apik saja. Sing 21 jam ke ngopi nah. Ya iki andai kan tidak mampu lah. Andai kan kita ini belum diberi Allah kemampuan untuk mengingat Allah, untuk membersamai Allah dalam semua waktu yang kita punya. Fa iyyaka mongko rumeksa sapa sira ing awak sira. Antu khalia ing yen to nyepekake sapa sira. Lailaka ing wengi sira. Wa nahara kalan rino sira. Siang dan malam kita sediakan an waktin saking waktu takhlu kang nyepi sapa sira fihi ing dalam waktu limaulaka krono ibadah ing Gusti sira wa tatalazzalan kang enak-enakan sapa sira ma'ahu sertani Allah bimunajatika kelawan oleh sira bebisik lahu maring Allah. Nah, maka minimal dalam waktu siang ataupun malam niku ono waktu entah itu berapa menit niki digawe munajat. Pas Tuhan misalnya siang sampean gawe pas Tuhan, utawa sampean gawe mari beduk misalnya, utawa sampean gawe mari asar misalnya. Ada waktu di mana kita niki benar-benar dewe kemudian bermesraan kali Gusti Allah. Carane nggih macam-macam Mas. Sing seneng Quran yo sampean waca Qurane, diniati takalum, diniati ngobrol
kali Gusti Allah. Mergo memang Quran itu kalamullah. Makane dawuh Kanjeng Nabi sing kula pirengaken dugi Gusmi niku sapa wonge sing kepingin omong-omongan karo pangeran, ya faqraul Quran. Wacan Quran niku padha karo omong-omongan karo pangeran. Wong kuwi kalame pangeran. Pon sing seneng wiritan koyo Mas Yasin seneng wiritan misalnya. Ya wiritane sing mesra. Wiritane sing mesra. Carane mesra ya kudu artine, karo artine arep mesra piye. Oh karo artine kon mesra, ya padha karo wong nglindur kuwi. Ya. Pon misale dalune sampean dekek mari isya napa sampean dekek jam-jam mulai ngopi misalnya. Wong macam-macam Mas. Macam-macam. Sak kuat-kuate ya. Kekuatane kan dhewe-dhewe, ana sing kuate tengah wengi, ana sing kuate jam 09.00. Soalnya jam 10 wis ngantuk aja ya. Macam-macam, artinya tidak harus memaksakan diri. Aku kok kudu jam 3. Lek kuat, lek ora kuat timbangane keturun bablas ya mending sak kuate. Abu Bakar lho Mas. Abu Bakar niku sepuh. Abu Bakar niku sepuh sehingga lek kate nglampahi napa-napa niku sebelum tidur. Mergo pun sepuh kuwatir lek turu bablas subuh, akhirnya gak sida mujahadah. Abu Bakar niku sebelum tidur. Salat witir saurunge turu Abu Bakar niku. Salat hajat saurunge turu. Tapi lek Umar, wong sak walike, mergo Umar niku siji nom, cek awake seger semangat, nomor loro punya kekuatan hati yang luar biasa. Wis gak ono sing ngalahno Umar ya. Mane Umar siap aku lek witir kuwi tangi turu. Kudu turu dhisik. Mergo piyambake kuat. Iso tangi mesti jam 2 jam 3 ngoten niku Umar. Lah awak dhewe karek niru sapa? Diukur kekuatan dhewe-dhewe ya. Jangan memaksakan kudu padha karo wong liya, mboten. Sampeyan ukur awake dhewe. Wa inda zalika lan nalikane mengkono-mengkono khalwah. Fa alaika mengko netepono sapa sira ing atase awak sira. Anta ta'allama ing yen to belajar sapa sira. Adab suhbati ing pira-pira tata kramane kekancan ma'allahi ta'ala sartani Allah ta'ala wa adabu halan utawi pira-pira tata kramane suhbah iku itraqur ra'si dingkluake sirah wa ghaddut tarafi lan ngeremake peninggal. Bon niki pun mulai masuk ke adabus suhbah. Enten 14 adab tawi tata kramane ketika kula jenengan ngadep dhateng Gusti Allah. Sing nomor setunggal niku itraqur ra'si wa ghaddul basar. Teng mriki ditafsiri kali Syekh Nawawi niku ai khafduhu tegese pandangannya ke bawah. Cara wong Jawa ndingkluk nggih, ndingkluk tadi sampean nek zikir ya ndingkluk Mas, nek salat ya ndingkluk. Nek zikir ndingkluk, nek salat ndingkluk. Lek merem niku lek cara fikih makruh. Merem niku cara fikih makruh. Salat lho Mas nggih. Salat nek merem niku cara fikih makruh. Tapi andekan ada kondisi yang memang menuntut kita merem, misalnya aku lek gak merem ki maca tulisane kaos ngarepku kae. Ndingkluk ndelok nisor maca merek sarung. Akhirnya kudu supaya iso konsentrasi sampean milih merem. Ya ora apa-apa. Tapi harus diketahui bahwa hukum asal merem niku makruh fi sholat. Kenapa begitu? Gini logikane. Kanjeng Nabi untuk hadis tentang sholat iki patokane kan cita hadis kuwi. Shallu kama ra'aitumuni usolli. Mau iku patokane hadis sholat Mas. Kanjeng Nabi gak tahu nerangno bab rukuk mboten nate. Gak tahu nerangno bab sujud secara lisan nggih. Mboten nate. Ning shallu kama ra'aitumuni usolli sebab Kanjeng Nabi diulang Jibril pun yok melalui perilaku. Jadi sholatlah kamu sebagaimana kamu melihat, tanda kutip nih, melihat saya sholat. Berarti sholatnya sahabat zaman semono ki merem apa melek Mas? Ya melek wong cara sholatnya Kanjeng Nabi. Anek merem piye lek ro? Dadi melek. Nggih, melek itu standar fikih ngoten niku. Makanya lek merem iku cara hukum asal niku makruh.
Pon. Tapi andai kan ada kondisi-kondisi tertentu yang kemudian mengharuskan kita merem, niku ya diperbolehkan saja. Contohnya koyok niki. Ya. Ketika memang butuh konsentrasi, iso aku konsentrasi ku lek merem. Ya wis kudu merem, Mas. Kudu merem nih. Bahkan sing utama malah merem kok. Karena berubahnya kondisi, bukan karena standarnya kondisi loh, karena berubahnya kondisi. Pon. Nomor siji niku dingkluk ndelok disor, ndelok nggon sujud dingkluk. Wa jam'ul hammi lan ngumpulake ing sejo. Sing nomor kalih mengumpulkan semua tujuan-tujuan niki dikumpulne dadi siji, disendekne dhateng Gusti Allah. Jam'ul hammi. Disendekne teng Gusti Allah. Sampean sembahyang misalnya kate salat. Ya wis, apapun yang semua permasalahan yang kita hadapi, semua pikiran yang sedang kita tanggung, semua perasaan yang sedang kita rasakan, dikumpulnya dari situ klek. Disendekne teng Gusti Allah. Sampeyan centelno teng Gusti Allah iku jenenge jam'ul hammi. Cek mboten kececer, Mas. Di tengah-tengah salat niku lek kececer niku piye? Akhirnya sholatnya mikir karu-karuan ya. Pun diteket disendekne teng Gusti Allah. Wadawa musumti lan langgenge meneng. Wadawa musumti lan langgenge meneng. Di antarane adab dateng Gusti Allah niku mboten kakean ngomong untuk hal-hal yang tidak ada faedahnya. Barang-barang sing gak pate ana faedahe niku mending mingkem mboten, gak kakean ngomong. Ai amma la yufidu fiddin, menghindarkan diri dari hal-hal yang tidak bermanfaat, yang tidak berfaedah untuk urusan agama. Wasukunul jawarihi lan antenge pira-pira anggota. Wasukunul jawarihi lan antenge pira-pira anggota. Terus awake ngoten, Mas. Awak sing zahir niki, anggota badan yang zahir niki sing anteng. Tegese mboten pencilaan, mboten petacilan, sing anteng. Mergo dengan anteng niku harapannya akan membawa kita kepada khusyuk. Harapannya akan membawa kita kepada khusyuk. Lek khusyuk kok iso khudu, khudu kok iso khudur. Baru khudur. Jadi diawali teko awak sing anteng dhisik. Lek gurung lek antengnya awak mawon mboten saged, ya angel, Mas. Oh enten niku wong sholawatan sampai mencak-mencak iku ya apa? Satu bisa jadi nun sewu, hanya caper. Dua, kalau memang benar-benar connect berarti dia tidak sadar. Wong lek sadar, Mas, no karo mencak-mencak, misalnya koyok wong kesurupan ngono iki. Kemungkinan ada dua, kalau dia sadar pasti caper, nek gak sadar mesti connect. Wingi iki kemungkinan nih. Karena sampe milih sing ndi? Saya pilih dadi wong sing caper karo mencak-mencak. Apa arep sing nek connect mesti ilang soalnya, Mas. Iki wis gak kembul sampean maksud lho. Lek wis gak kembul sampean yo jelas rufi al-qalam. Artinya perilakunya sing mencak-mencak kuwi cara syariat wis gak kaitung. Soalnya wis connect ya. Wis connect. Nah, bagi pemula kaya awak dhewe niki nek cara Imam Ghazali sing anteng ae. Gak usah pencilaan maksudnya. Hati awake sing anteng. Sampeyan dikira iki sing awake sing anteng. Awake sing anteng. Semeneng anteng. Karena itu akan lebih membawa kita kepada kekhusyuan, lebih membawa. Kula mboten maturaken bahwa ini jamin khusyuk mboten. Tapi ini akan lebih mudah untuk membawa kita kepada kekhusyuan nek anteng. Nggih. Pon. Wa mubadaratul amri lan agi-agi ing nurut perintah Allah. Wajitina bunnah lan ngedoi perintah lan ngedoi larangane Gusti Allah. Selanjutnya sing merupakan adab tata krama dateng Gusti Allah niku ada semangat untuk
untuk segera menjalankan perintah. Misalnya waktu sholat masuk, niku lek jenenge adab, maka kita akan segera menjalankan sholat. Setidaknya nek cara fikih, setidaknya kita harus sudah punya niatan untuk menjalankan sholat meskipun tidak pada waktu itu. Karena terkendala sama nek nang pabrik kan gak mungkin istirahatnya kan orang mesti pas dhuwur toh. Kadang mungkin sebelumnya atau mungkin ada yang setelahnya gitu. Macam-macam. Tapi ketika masuk waktu dhuwur, cara fikih wong iku duwe pilihan mek loro. Siji langsung nglakoni, loro noto niat. Misalnya gak kepengin nglakoni langsung, pun mungkin kula salat dhuwur jam kalih. Kudu duwe ngono, Mas. Kudu duwe ning ati niku ngoten niku. Niku jenenge azam. Lek gak ngono kaitung maksiat. Kono wong waktu salat mlebu, terus rumangsa kaya wis sewantek kaya gak ono apa-apa. Gak duwe niatan nglakoni, mboten ada niatan blas. Artinya hatinya kosong. Niku malah maksiat. Walaupun toh nanti dia salat. Lagi bedane nun sewu, sampean bedane wong ngaji mbek gak ngaji nang ngene Mas. CRU niki mazhab Imam Syafi'i bahwa ketika sholat itu masuk kita punya dua kewajiban. Salah satunya sampean pilih langsung nglakoni apa sampean duwe azam sik ngencepno niat lek engko arep sholat. Kudu duwe ngoten niku. Lek mboten atine los-losan niki setiap detik yang kita lewati niki bernilai maksiat. Lho nggih, sampean kok kaji fikih lek ketemu kok niku. Coba Mas. Oke, jam 11 ya. Wakilatul i'tiradi lan kedie merlawani alal qadari ing atase takdiri Allah. Pun selanjutnya termasuk adab tata kramane kekancan kalih Gusti Allah. Jangan sering-sering gak terima karo takdiri Gusti Allah, meskipun itu inun sewu tampaknya menyengsarakan kita. Kalau contohnya mau tentang awak kulo dhewe misalnya, kulo tahu kehilangan sepeda motor Mas. Gitu kabeh kulo tahu kehilangan sepeda motor. Itu pembelajaran. Itu merupakan pembelajaran bahwa iki lho, iki takdir Gusti Allah kepada kita sing lahiriae menyengsarakan. Lho nggih mboten. Sapa wong gelem kelangan ya? Lahiriae menyengsarakan. Tapi sekali lagi walaupun toh demikian, jangan sering-sering awak dhewe gak trimo. Iktiraf niku yo rada gak trimo ten lah. Karo takdir pangeran kudu dilawan ya ngono. Piye lek nglawan wis takdir pangeran dilawan kan gak iso. Ojo sering-sering ngoten. Bahaya Mas. Kudu belajar ridho. Ridho niku kan kadang ana wong nek kena musibah ini tak rasane, tak tampanane. Urdu iku ridho. Bukan di situ ridho. Ridho niku ketika awak dhewe saged bener-bener nampi nang keputusane pangeran. Walaupun terasa ning awak niki rasanya lara kabeh, tapi ning atiku ditampani nggih. Wis tanpa ada berontak sedikit pun. Cara bahasa nek markas iki bahasa musik. Akal dan hatinya niki mboten musik sedikit pun. Lah niku jenenge ridho. Oh niku abot Mas. Ridho niku masyaallah abote. Pun ngantos Kanjeng Nabi niku dawuh saking abote ridho. Cara wong niku gurung iso ibadah ning Gusti Allah kanthi ridho. Ya minimal sabar ngono jare Kanjeng Nabi. Cara gurung iso ibadah niku kanthi ridho niku minimal sabar. Lek sabar berarti kudu ana proses pemaksaan diri. Kudu ana proses pemaksaan diri Mas. Sampai anak ngopi. Anur adzan Allahu akbar ya lho. Ngaten gak enak bisa jono nih misale ngono. Mungkin dalam hati ketika kita lagi in-innya, lagi enak enjoy-enjoynya, ono hangkrik wis adzan dek. Lho, wong
kuat ngoten niku. Dan itu ndak terasa loh. Kadang ndak terasa nih. Nah, makanya diarani ridho niku abot. Dawuh Kanjeng Nabi lek nyembah pangeran kanthi ridho gurung iso, minimal sabaro. Nek sabar sak mangkel-mangkel didekek ki HP-ne. Terus salat. Cara wong wedok ono TV-ne dipateni. Walaupun pas api-apike sinetron. Nah itu butuh sabar. Tadi untuk mencapai berarti ngeten cara kesimpulannya untuk mencapai pada ridho kudu belajar sabar dhisik. Lek wis sabare gedhe engko ridhone metu dhewe. Bon. Niki lho, iki kula waos dawuh Kanjeng Nabi niki. Qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, "U'budillah birridha, fa illam tastati fa fis sabri ala ma takrah khairun katsirun." Sembahan pangeran kanthi ridho. Lek gak mampu, ya sabar. Sampun. Pengen belajar nampani ridhone pangeran. Nek ora ridho arep sampean arep wadul sapa yoan. Ya Allah. Wa dawamu dzikri lan langgengi zikir. Wa mulazamatul fikri lan netepi ing mikir-mikir. Termasuk diantara adab datang Gusti Allah niku dawamul dzikri. Duwe zikir sing langgeng, duwe wiritan sing istiqomah. Pun kata terangno wis bolak-balik niku. Lajeng mulazamatul fikri. Awak dhewe kudu duwe waktu untuk tafakur, Mas. Tafakur niku banyak spot-spot yang bisa kita jadikan lahan untuk berpikir. Yang paling mudah niku memikirkan nikmat. Niku yang paling mudah. Mengaku lho nggih, mengaku lho. Nek menggah sampean nggih monggo nggih. Misalnya spotnya tentang nikmate pangeran. Nikmat berupa kesehatan kena kita fakur. Nikmat berupa sing duwe bojo misalnya bojo kita fakur. Nikmat sing duwe anak yo anak niku kita tafakur. Sing duwe akeh yo nikmat duwe akeh kita tafakur. Artinya kita tafakur di spot-spot yang nikmat niki enak, Mas. Lebih mudah. Engko kembangane baru kita tafakurkan ke yang lain. Lek wis nikmate difikirno engko munggah, Mas. Nanggo akan ketemu keagungan Tuhan di situ. Akan ketemu kehebatan-kehebatan Gusti Allah di dalam nikmat-nikmat yang selama ini kita terima. Makanya spot yang paling penak kan nikmat. Soalnya nikmat itu tanpa harus belajar, wong akan menerima. Jenenge nikmat toh. Jenenge nikmat gak usah belajar iki watake menungso pancen nampa. Beda lek coba. Lek coba watake menungso iki nolak. Watake lho nggih, krana ono nafsune nang mriku, nolak. Tapi lek nikmat watake niku nampa. Makanya untuk spot tafakur cobalah. Apa yang kita punya kesehatan jasmani rohani lengkap dohir batin niku dijadikan lahan untuk bertafakur, Piye carane tafakur, Mas? Ya wis pikiran ae ya tangan tuh kan baute sapa dhewe. Sing gatel kene gak ono sing ngongkon budal dhewe. Iki apa jenenge? Software teko ndi ya? Gak ono software iki padahal. Server sapa iki? Wes ado lah mikirnya. Jauh. Banyak yang bisa kita jadikan lahan untuk tafakur. Nek gelem. Karena kita ini seringkali bukan tidak mau sebenarnya, tapi aras-arasen mergo tersibukkan dengan hal lain yang lebih menyenangkan. Apa iku? Sampeyan golek dhewe-dhewe ya. Sing seneng HP yo HP, sing seneng gitar yo gitar, misalnya sing seneng dolanan sekak yo sekak. Banyak hal. Sing seneng ngundang anak ya mungkin anak akan menjadi penghalang kita untuk mau bertafakur. Padahal anakku ya nikmat. Terus banyak spot-spot sampean golek dhewe, Mas. Spot-spot untuk tafakur niku akeh sakjane. Maka mosok 24 jam gak ono. Setengah-setengah jam itu lah. Ngedep kopi, siapno kopine, rokok itu siapno. Ya, aja lali koreane.
Kadung gowo kopi bero kan kowe ane tolak tolak sampean rokoknya sumet ces pon. Ya nek masih sanding BPE ya sampai dipikir no, sampai ditafakuri nikmat-nikmat Gusti Allah yang selama ini kita terima. Kadang-kadang aku yakin sampean pun juga pernah mengalami lah Mas. Di saat-saat genting seakan-akan awak dewi gak mampu, seakan-akan koyok-koyok gak ketulung. Di situ muncul satu kondisi yang kemudian menyebabkan awak dewi ketulung. Sampean tahu gak ngono Mas? Oh jelas kalau yakin pemana sing wis keluarga ini kula Mas Amang Mas Rokim ini pernah mengalami hal seperti itu. Akal itu koyo gak nutut Mas. Nah itu sekali kali ditafakuri bahwa ada kekuatan maha dahsyat yang di luar kita, di luar kendali kita. Yang pada saat kapanpun bisa datang menolong kita ataupun bisa datang mengambil nikmat yang kita punya. Orang mau itu maksudnya ya kadang-kadang jupuk barang ya. Dawe Kanjeng Nabi ku innalillahi ma akhadh wa innalillahi ma a'ta. Pangeran niku yo karep jupuk yo dicupuk, karep ngowahi yo diwehi. Karep kullu syai'in indahu bimiqdar. Ono nek Quran ngoten nek teng hadis Kanjeng Nabi niku bi ajalim musamma. Kabeh niku ono titimangsane. Pun sampeyan ten riyen dispersambung Mas. Wallahu alam bisawab. Alfa